Meser lawe di Gunung Jati, di candaka kota Bandung, sanaos nu jadi istri sajati amit-amit, bapak panitia amit-amit lamun di candung. Bapak panitia sing ditembangi, bapak sarta sarang bapak warsite keding, sarang mamaku sadilie keding, sarang mas dedine keding, sing duwe Prabu Jaya Dewata. Mas dedi, mamaku sadili, eman lan sayang. Sanes sidang ku bajuna, hidang soti celanana, sanes ninang kulucuna, ninang sopeng ku belana. Bapak panitia, bapak sardam, bapak warside keding, sanes ninang kulutuna, ninang saten ku belana. Bapak panitia sing dijaluk sampun lali, bapak sardam, bapak warsih tumut nyakseni. Sangkur yang keawanan, ngudaguda dayang sumbi, rasa edan penasaran, lamun durung laksana diri. Mamaku laksana diri, sarena di sisi hempang, di hamparan ku jarami, sarena nembe patepang, nyanggakeun silaturahmi. Bapak warsih masih ngormati, kedong-dong amis caina, dilampat dan dina tampayan. Cetep abong kene, abdi jalmi nu hina, sok kadang damel belantaran. Mama kunci, mama kunci, sampun lamun. Alhamdulillahirobbil alami. Alhamdulillah ya Wak. Iya, jaga TV sore maningnya orang barang wis metu jaba menjembar. Apa sih? Ya jembar mau menjero rumah bae ora. Ya sampean kin metu ning jaba rasa seneng rasa bunga ke. Maksudnya ning jaba-jaban di sampean e, Wak. Ki, ku keraton ora kuno. Keraton. Kitane metu sing jero keraton gini. Oh. Oh, kenapa? Bokotan kuning jero keraton gitu mah. Kenapa seneng? Nah, bisa seneng kenang apa, Pak? Delek maning kita ngadepi syukuran. Oh, syukuran apa? Ujung-ujungan. Udu. Oh, barita. Majikan delek maning ngarep mantu karo wong Cirebon. Oh, arepan pengantenan. Iya. Surantaka arep ketepung jodoh kelawat no kayu angrum sari. Oh, oh. Bakal lagi enak kunang, Kak. Langka-langka lah kalau ginang. Ih, maksudnya wong urip bakal lagi enak sekliange godong apa ya? Godong apa?
sekalian godong pelem. Setibane godong priang. Oh. Buktinya kita mah. Uh-uh. Badannya lagi blenak. Lagi blenak. Mendipai. Bujang mene yang ger blenak. Kerja mana-maning oleh bujang. Angger blenak. Kenang apa itu? Kenang apa sih, Pak? Kenang goblok. Oh iya. Oleh pengalaman nang. Pengalaman, lamun pengalaman kalah kening bujang. Oh, maksudnya pengalaman priwen siwa sampean pengalamane tekang ndi, Pak? Pengalaman tekang Jakarta wis pernah. Pernah. Ye, beli wong Jakarta. Apa sih? Aja mana-mana nang. Maksudnya priwen? Kejamnya ibu tiri lebih kejam Jakarta. Ibu kota maksudnya. Iya. Aja maning sing beli sekolah. Sing sekolah semep. Apa semep? SMP. Tulisannya S. S. M. M. Ep. Ep. Diwacane semep. Oh iya ya Pak, iya. Ah, ya. Ya nanjak maning sema. Duduk si bapak duduk. Tulisannya S. S. S kasing. Iya. Berkuntel kah? Iya nyer kingkel kah? Iya terus A sing metak-tak. Iya, aja metak-tak ampa ampa. Ama metak-tak nah, ngono. Iya, A, A. Ana maning M, sing kaya manuk mabur. Ko, sengkilang sing sekolahnya sobut-sobut, awas hati-hati. Maksudnya sobut priwen, wah, wong sekolah aja sobut. Wong sekolah aku diajar pendidikan, kan, wah. Nyatanya beli. Maksudnya? Ning Jakarta, ki. Arepan kerja. Iya. Nang, boro-boro bisa nyabrang. Maksudnya nyabrang jalan. Beli bisa. Mobilnya kayak semut. Ya, cilik-cilik. Goblok. Itu mobilnya cilik-cilik. Ya jare sampean ngomong mobil ya kayak semut cilik-cilik. Di, ya gede mobil. Mung bae mobil kayak semut, nang. Oke, contoh mengene. Tarika. Oh, iya. Siram ngendi bae, ora katon-katon. Sing Jakarta, iya. Priwejar Tarika Jakarta pengalamane, aduh nang, Jakarta kurame, mobilnya kayak semut, berarti pada kuno. Iya. Mobil kayak semut. Iya. Sing darani sombong. Ya aku sing darani sombong, mobil kayak semut tuh, sombong kuno. Kita kibri nyabrang nyabrang ini Tarika. Iya. Angel nyabrang. Mobilnya angel sih. Iya. Anak bocah sekolah. SMA. Iya. Ondere abu-abu. Sing awit mangkat tekang balik iki mungkin beli nyabrang-nyabrang. Iya. Angel sih. Iya. Saking melase bocah sekolah ditakoni. Nakoni de priwe sombong. Sombong apa priwen? Kenalan durung. Iya beli. Iya. Salaman ora. Ora. Ketemu bang, bang. Abang dari situ ke Sajabai dia mau ke mendi. Oh iya. Bahasanya ku. Iya. Jadi kita nih lah, bocah sobut kenalan dulu ngarani kita bang-bang ngomong sombong udah kamu. Oh, bener emang hari ngerasa abis kenalan arahnya siapa turun kenalan aja ngarani kita bang-bang ngomong kita ya. Bukan saya bukan bang-bang sih. Iya. Si jine mana ngora? Bocah lanangnya abang-abang, ku abang pisan. Oh. Ramah tuh abang tuh hijau sih. Iya. Sombong beli. Ya sombong. Iya benar. Ah, mulane dah kita mah wong goblok. Mung sing lebih kelingan kawin karo wong Sundan. Oh, pernah ta, Pak? Deh. Oli sewengi dipegat ning mertua. Di bisa nek dipegat mertua. Deh. Kawinan karo wong Sunda. Iya. Terus barang anu kita kan beli bisa ngomong Sunda. Sampean iki bisa nek kawin karo wong Sunda asale priyan beli bisa ngomong Sunda ku? Ya, ari bocah wadone mah bisa ngomong Jawa ku. Oh, maksudnya bisa. Mung kitane beli bisa ngomong Sunda. Dadi kawin niburi ning wong Sunda kita kemeneng bae nang. Orang ngomong-ngomong beli bisa sih ya, Pak? Ya, ngel sih. Lamun metu takon di tangga. Sok jawabe piruen. Ya, dadi meneng bene kamar e terabi metu tuku lawuh adang dhewe kapan dhewe kita bang kamar be. Oh, bisa nih dipegat mertua kuasa lepri. Bisa nih dipegat mertua kita kimetu nang pengin udut. Yo, tukudut. Tukudut tuh lah. Ning warung. Ning warung toko. Iya. Terus priyan. Rokok. Rokok. Carakane rokok neon je. Neon. Rokok naon ya. Dudu sun dudu rokok neon sun. Carakane rokok neon.
Duduh sun kita mah. Kita mah tuku ga samsu. Iya. Jawa bakane ku. Untuk ayah. Kita ketuk ayah ku apa sih ya? Meneng be. Ulangi maning itu rokok. Rokok neon maning. Iya. Kita ne samsu untuk ayah. Oh. Rangai ku apa maning? Itu kudul. Itu ayah. Mulane ka belajar wong Lea bisa Sunda. Jampu. Barang anu dipria. Sok tempot cenah. Uwuh cenah. Tu ayah je uwuh. Dari tak deleng ora. Alah iya rokone ku langka. Dadi kirtaki sing aran langka ku tu ayah. Tu ayah. Iya ora. Uwuh tu ayah. Oh, balik ora ning toko sejene. Oli. Waya oli bari udut ning kamar jor temen beli lemet tu wong Sunda ngel. Iya. Barang anu ora tamu bladus. Bladus. Sunda kene. Heeh. Takon mertua nerea. Oh, takon mertua. Ngarane mertua kapan anang? Mitoha. Ah iya. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam, Sun. Oh, waalaikumsalam aja sapa mah. Waalaikumsalam. Iya. Jonge priwe? Ayah aja. Mitohana. Nah. Jere nyonge ku. Tu ayah, Sun. Tu ayah reang gue tempiling ning mertua ngomong tu ayahku. Masih dia apa sih? Ya bu ngomong kita langka, berdua itu ayah baik daga, mertua neneng jeruk. Jadi kita kurang ditempiling, gara-gara ngomong tu ayah. Mulai leganang, zaman sekienki, zaman singkatan kabeh, zaman pinter kabeh, aja pada goblok. Aja. Ibu tinereang. Kenapa apa sampean goblok nih kan, Pak? Ya iya dablo li tok kok nangon bedus bae. Iya iya. Kenang cerita maning. Oh, kok rame begini, Pak? Telat maning pengantenan. Wah, ria-ria kaya wong sugih mantune ga. Iya li nang. Iya. Dadi kinak nang kita mah wong beli bisa apa-apa. Beli arep nyumbang beras, beli arep nyumbang duit. Nyumbangnya apa, Pak? Ya nyumbangnya kita marah belajar hiburan nembang. Nembang? Bisa nih gak emang sampean bisa nembang kok non? Ah ya belajar! Kalesan. Ya kenapa aku harus bisa nembang mawar melu ning organ ta, melu ning tarling ta. Uwis. Pernah melu? Melu. Melu ning tarling? Beli. Ning organ? Ora pernah. Si melu ini ngendi? Ning berokan. Oh ning berokan. Nang. Kita marah nembangkin uwis penyanyi wadon. Nembangkin maling penyanyi wadon. Cang nembangnya sih kayak apa? Kira kita mah nembang balik dewek benang. Ah. Judulnya mau mainnya kenalan karo wong tua sing untune ompong nang. Ki. Ditakoni Rangda. Ai. Rangda. Iya bareng tekarang balik. Judulnya Rangda tua nang. Iya Rangda tua. Jadi nganggo gamelan menang. Enak tawa kau nak kiwa. Wih, telaga kena dari dingin. Sing anak, apa, Pak? Kita sing apa, Pak? Anak Rangda umure setengah tua. Ya. Karidang dan ning dalan selewa-lewa. Ora kari bedak kepupur lan celana. Ora isi dulur batu lan tetangga panaranda umure setengah tuh karidang dan najan tua katone ayu ora kari kacamata lan nganggo sepatu yen gemuyu untune ompong kari telung
tua bekase purnawirawan najan nganggur saban bulan oli jadian ning tontonan pengine desek-desekan ora kerasa badake wating leleran arep pinginan kenalan karo wong wadon sidanan mung waya-waya kenalan wong e tua kudune omong kari telu kukur lan nganggo celana ora isi dulur batur lan tetangga anak rangga umure setengah tuhu kari ganggan najan tua katone kacamata lan sepatu yen gemuyu untune opo kari telu rangga tua pengase purnawirawan najan nganggur saban bulan oli jadian ning tontonan pengine desek-desekan ora kerasa bedake pating dreleran pur loh sirak ora kudu batur kita ta ai sampean ku ana bature ana ya ngomong si mau ana bature kudu kita ku anak anak siapa rane? Bature cengkok hah? Cengkok cengkok? Mm-mm. Oh sampeannya arane siapa? Iya ya nang lah kenalan karo wong kene coba gak kita baru kita aran dewek ora kelingan oh aran dewek dikelingan arane apa soso capit oh bakso ini dicapit yey yah arane kita capit apa sih apa soso iya ya lah ika bocah umure dawa kasing arene jengkok nang aran jelak asejene jengkok ya sampeane maling aran-aran capit lah kalak asejene bae ana riwayat takon manang bisa ana riwayat te priwet boke kita ditinggal bapak kita dalang heeh ning umah lagi meteng iya barang anu nyidam yuyu heeh bapane kita nelaka dari miang dewek ning sawah iya ana yuyu mingslep dirogok ini iya waya kecapit lah rambli ngedon-ngedon iya iya nih kan kerasa oh kerasa terus di lahiran gue putek karena capit baik iya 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 aku jengkok loh apa aku baturnya sampe jengkok iya palingan rainnya gak kayak jengkok ya iya kayak bancong kok jengkok nang waras hah waras ya waras tukang kene ya waras wak lamun larang man ngumah bae aja meneh meneh kita si ngundang nyaurnya mah takuni pada meneng bae pancak disengeli sira pada lagi lara meneng bae ku lagi lara untu kok sing mau ta waras wak dais sing mau ninti ah, sira sing ngendi?
Apa nih aku? Eban temen ya. Sing mau goblok ngomongku. Lho. Angel bakal ngomong karo wong budek mah. Lamun rosa disaka ngumbangi, lamun lirian begrugi modele iki. Mana-mana. Jengking. Jengking. Suara orang tinggal jengking. Pengen kerungu beli. Ngendi? Ya mana-mana. Sira mora kudu jengking. Jengking. Kali nur pegang jengking. Apa nih sih? Goblok lu. Lu. Duh. Kali lambok kuping beli kerungu kok kon jengking beli gelem. Sira sing endi? Ningin di apane? Sira sing endi? Sing mau omongku. Oon. Rehang ya, dugul temen. Enang, karo apa sih kokon kunungku? Sirane salah, kunku salah sinyal kunu pit. Apa sih? Ngomong emang piramping, kalau ngomongnya bisik-bisik mau nolong ngamping, kurungu kok gak? Sentral yang kono. Iya, sinyal anan kono. Sirane singin di sini sorpang, buk. Bisa apa meluk muka? Dais, mau kasih apa meluk? Bang Emok. Mau ana wong nagih mau. Ana wong nagih. Masa krungu kadane parek mah. Mau ana wong nagih. Ya bisa karena kita golongan syariah. Oh, krungu beli. Isirat tas ning endi? Ya tas ning Lea. Kusi orang barang-barang orang kita dia barang ya tiba capit goblok kita kok keder temen masa ngobrol ke rampik ya wong ini kanak iwis beres masa kira sih ngomong durung lagi nih enek wis ngomong wis beres durung sira ditugasakan kokon bagi undangan Ipit siraku mau dikasih majikanku cokong apa nyebarkan undangan wis durung ya wis beres sira sing mana wis kita mah tau murakan ning kali apa kenyut-kenyutaken enak kok gak kasih nembu baca sengit sih wong undangan jarane kasih pada ana maning arane Tarmidi ana maning Surtini ana maning Warniti sampai ane... siraku wis hiburan durung kene iki ah bis nembang-nembangan durung. Ya wis. Tenang, hiburan wis cekak kabeh. Pertama berokan. Kedua wayang. Topeng. Monyet. Sandiwara. Adem ayem. Sintren. Sulap lengkap. Turane pit sirak ngomong karo sapa sing bener kandaan karo dais tak karo sapa karo warsam tapi ben kari ngomong dewekan bae siraku hah arane kudu di warsam ih kewong anta rasam iya wis tenang beres sing jelas mak siran ning jero kamar iki. Wah, mesti kedung tiba-tiba turung. Wis kari breke bae. Rasim. Tenang. Wis beres kabeh, undangan wis tak sebaraken. Panganan, sediaan, alat-alat, tenda, hiburan, wis kabeh. Sing penting kari tenang ae bae. Ya boleh. Kari tenang ae bae. Coba kan loh. Tak delengaken sing mau rundingan apa kene. Rundingan apa? Rundingan karo wong budek Gusti. Tangel. Eh bari ka sampean ki ya. Wa capit. Wa nun. Mau kak kongkon nyebarak undangan ke ayah gaya kana wis pragat
Pak Jengkok. Wak. Wak. Siapa sih? Bener beli si Jengkok ke? Wak. Bener. Bener. Menek. Kajing-kajingan angge-angge kuno. Kinki jagat wis jampira coba. Keder kita hari ngomong karo Wak Jengkok. Ya, kadang-kadang bakal dijak kanda pikirannya mana-mana. Wak. Tuh, mesti ngomong durung. Ngomong apa? Maning-maning ngomong durung. Jare dek mau wis pagat tugas e ngomong durung. Maning wis ngomong durung. Ya sampeane bae. Wis pragat ta durung tugas e. Oh iya selesai lah. Wis selesai. Semarangan. Nah, kan bagi undangan kan blining wilayah Dermayu bae. Blining wilayah Palimanan bae. Tiap-tiap desa, tiap-tiap kota sampai ning negara keding. Ning luar negara. WhatsApp pesen ning toko undangan. Sebarakan seluruh Jawa Barat. Wis turut mengundang Lukman Hakim, Jokowi, Gibran. Tenang. Saking apane kono? Ya, wong kan waduh, wong ternama. Aja sing turut mengundang Jengkok, Rasam. Warti kau wis bahasa Makata wong e gak. Ya ora terkenal. Ya kita baca anjing-anjing enak, Megawati. Lah, sampean tugasnya soket pepasar. Alhamdulillah. Wis. Apa nek? Ku? Sampean ketek pai duit ke 10 juta glutak ya. Los mana masar? Kita kan arep ajatan. Ku. Wong ajatan kan tuku segala galak ya beli. Tuku bangba bumbu. Apa Wak? Kok siraki kok kon pasar ning majikan. Iya, wis beres. Ya wis, segala-gala wis teko. Wis. Alat-alat dapur. Wis. Beras. Wis. Beres wis rumah. Lara tembeli ya. Nyengit. Ari karo wonge beli krungu. Ari sing parkan beli krungu. Ya kowe niku. Ari sing kadoan jelas. Dipai duitku 10 juta tuku uyah nah rongton subhanallah uyah rongton uyah iki rongton tuh iya ning uyah rongton kanggo apa ngono uyah rongton terus apa tuku maning? Ceplik setengah kintal tuku terasi telung kintal iya terus ditanggap pakene jenazah lengkap sandiwara sandiwara jake dalange olok iya. Segak. Iburane dadi apa sampean panjereku? Dadi ya kula apa panjereku jeneng Kemidi. Alah. Panjere jeneng Kemidi puter. Iku jerasane kok jar pendi siraku? Arep kudu panjeran, panjer apa? Sandiwara sing raput kabeh. Wayang ya raput kabeh. Dadi joli apa? Jerasane aku wis ora Kemidi bae. Jerasane aku Kemidi, Cin. Dadi oleh Kemidi. Kemidi. Dadi pripun sun sang carane? Jer dak iso wis gampang je enak irit. Apa sing gawe irite, Sun? Iya, bisa. Wong arep manjing kondangan cek numpak Kemidi dingin. Iya. Dadi diterakon Kemidi, Cin. Matang balemo. Ombak banyu Kemidi dece angkasa. Nah, bak mesti puterakan je cok emangan. Udah dikenang blengerku. Dadi pripun Sun Sam? Enak sih, bong awon terus diputer coke mundun, jelang, coke mangan aku di mongkok. Wah. Dadi irit segak. Irit segak, mau nggak tuh beli belanja segak, mau belanja beras mah. Aja tadi wong medit gitu. Kenang blenger numpak Kemidi. Iya. Aduh. Aja ngurkin lu bener Sam. Rongokaken ya. Wong hajatan ki sedarang sedurunge ku itang itung. Ya beli. Iya. Supaya jagate terang, terang. Selamat di hari hajatan. Wis tak siapaken sebab wong andon mangan kunggal dina beli. Ya iya. Kader gamung dina bakal hajatan baik. Syukuran. Kin mah sampean ki ya. Tak tugas mau wis selesai kabeh
Ari kacung surantakane mendi? Ah, kacung surantaka. Sing mau arep ngomong. Ari Darsiwan mah. Darsiwan je ya. Aja Darsiwan, anak mung siji-sijine Darsiwan. Sing ngarep dadi pengantin ku kacung surantaka. Kok. Oi, takon majikan, surantakane mendi? Sing mau katuh takon ku surantakane mendi konon meneng bae. Ya, sampean yakin takon ngendi surantakane? Surantakane ning endi? Ibu nama tiga gawat capit. Tiga gawat capit. Tiga gawat capit. Tiga gawat mendi, Wak. Ada dadi pengantin bocak wae saja lu ngado-ado bot kesambet. Kacung surantaka ngomong. Wak aja wawaran ning Mimi. Ibu konon. Mimi. Ya kita nang undang Mimi karo wadonku. Disangka rabine. Aja wawaran ning Kanjeng Ibu. Iya terus. Sampai arep nuju den. Arep nemuni calon pengantin, calon pasangan. Jari kita nek, weh, wis sedirat maning, bro, metu-metu pengantin segala. Tuh, ku metu aturan zaman bengen, dia ngomong aku. Dadi miyang, bro, kita nek meluku. Kacungku lagi lunga kini. Lagi lunga. Dadi pengantin sedirat maning, ya arep dijajar ya, pasang. Wis menang apa ya di tiga mah? Mulanya sampean ki wis beja-beja karo tangga batur, soka kumpul dina hari sore aku, Wak. Iya. Ya miskin mah ya. Sembaring kok pasti kan meriah hajatannya kulak iya. Oh ya pasti. Kulak warap nyumbang suara bagian majikan kan. Kaulan. Waduh. Wayang rame nih baik. Alah aja biasa nyumbang suara aja. Wayang jerep tak usah dini ya. Arap nyumbang suara arap mendij. Mau sih kita mah jarak nyumiangan. Buka ah, bosan ngobrol karo sira. Iya pegel ya, kin mau wis kak. Lagi ditonggoni. Angel sebutek pun mah. Kin ki wah, rame-rame ki acara apa kin ki? Borak kemidi. Hah? Kemidi orsel. Kan makana pasar malam kan. Keburakan kan kali. Kin ki acara Mbak Buyut. Mbak Buyut kain. Mbak Buyut kain sih. Sing lagi diunjung-unjungi anak putune, sing ragem kabeh. Iya. Kin masih kangge ngormati mamaku Wusadili. Mamaku Wusadili sing lagi nonton ning live streaming. Wah, jo. Mantap. Sareng masih kangge Mimi kuwune kede. Kin je masih kanggo bos bekone kede. Sareng yang punya rias kin kanggo Kang Benyu, Kang Benyu. Kin kiyu anak tulisan denayu gaber. Sampean. Kang Benyu, Kang Benyu. Sira sembarangan. Njaluk lagune kebias. Khusus temasi kanggo siji maning. Gonang BF. Kin masih kanggo Ibu Taeng minangka pedagang kandung. Kanggo Kang Gaberku bos ayam putih wong Sekar Mulyaku. Senggolen je tuh. Kin masih kanggo sedulur KB singanane Lea. Nang angin kita sing gepek imen sebelah-sebelahan gedung. Wis kebias jenang. Kanggo Kang Benyu, Kang Benyu. Siapa je? Kang Benyu. Kang Ben. Sarang masih kanggo Ibu Taenge keding kal lagune kapa kana ya? Turu bang kapa. Turu bareng melak bareng ta gedhe. Kebias nang lagi ditonggoni. Sarang kebias. Masih kangge Mamah Lala sing ana ning simpar. Padan jaluk lagune kebias. Yo. Kabo kanggo Ibu Warniti sing rewel. Diremik ya kena kono. Deis, ana lagu anyar Deis. Diremik. Sing pating krenyut, pating kreng apa ala kah? Iya ndak wong selilit. Pun ana sing anyar. Kang Beng yo. Wong sing paling sayang, wong sing paling eman, wong sing paling sabar. Masih kangge Kang Ben yo, Kang Ben yo, Kang Ben yo. Mamah Lala sing duwe lagu wong simpar dewek. Matur kesuwun kangge Mamah Lala. Kanggo Ibu Tae. Masih kangge bos muda putra kin masih kangge seminggu cuma
rana na tekane kang benyu lan langkah kabareng kang benyu rakolu kang benyu nginung lan mangan selalu kang benyu katon ning bayang ben you sayang dokang ben you sayang wong sing paling eman mama usah dili jam rolas Bella ngomongnya ora bakal lawan konang no tetapi sekian kebiangan wis saat tahun tuntas kang ben yuk ora so minggu kang benyu, kang yeah. Benyu sayang, kang benyu wong sing paling korang, kang benyu dukan benyu sayang, apa ora tega ninggalan kangge Mimi Haji Darter ya. Kanggo ibu taeng pedagang gadung matur kesuwun. Kangge Mimi Haji Darter. Kang Benyu, mamaku sadili. Sareng Mimi tuwung. Masih kangge Bos Prabu Jaya Dewata. Kate kang benyu waktu nengi jam rolang ngomongnya ora bakal lawan tetapi sekian kebiasaan kue sangat tahun tuntas ninggal orang seminggu cuma janji nekang benyu kang benyu wong sing paling eman nanging kian kang benyu sayang aduh mega bisa